nggih? Malah gak percaya. Ayo coba, napa nek tiyang mriki sanggang mulut napa? Lambe, lambe niku kasar napa halus? Kasar. Berarti pancen basane wong kene niku kasar. Tenggene Surabaya niku mboten wonten basa lambe, anake congor. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten, terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan. Jenengan luwih cepat menangkap contoh saya daripada ucapan saya. Nggih toh? Do you understand? Yes, paham gak? Paham pokoknya muni? Yes, do you understand? Masya Allah, insya Allah mungkin ini pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Ngapunten, ini keberapa kalinya kula ngisi tenggene mriki? Hah? Oh, lagi pertama kali. Berarti jenengan pertama kali niki kepanggil kula? Nggih. Berarti ngeten Bu, jenengan harus tahu bahwa pengawasan kula niku bisa sambil belajar bahasa Inggris. Do you understand? Coba sakniki tak takoni, bahasa Inggrisnya WT gedang apa? Oh, ketebak. Nah, bahasa Inggrisnya kelapa muda? Oh, degan. Nek bahasa Inggrisnya tiba-tiba. Iya. Nggih, sak karepe sampean. Sing penting paham rumiyin kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang daripada apa yang diomongkan. Omongkan ing sing kula omongno napa? Jangko-jangko tapi jenengan luwih cepet nyontoh. Napa sing kula contohkan? Makanya pangapunten ibu-ibu sekalian jenengan kudu ati-ati. Mergo nek anak gak soleh-soleha, anak iso dadi musuh. Kula baleni malih, anak nek mboten soleh-soleha, anak iso dadi musuh. Semerap musuh. Musuh-musuh. Dadi maceme anak niku wonten kale. Maceme anak wonten kali, napa niku sing pertama anak iso dadi aduan lakum mungsuhe wong tuwa. Sesuai kali ingkang wonten tenggene Al-Qur'an, waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Sing muni Allah tak dungakno duwite tambah akeh. Sing meneng tok, sing mingkem tok tak dungakno nek nyiseng sikile nekuk. Mergo ngeten Bu, tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Qur'an lan ya. Napa? Ibu. Mboten aman nggih? Ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran dilantunkan, hatinya bergetar, wajilat kulubuhum, dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Kula baleni sepindah male poron jawab. Poron nggih? Ayo sing jawab tak dungakno rezekine tambah akeh. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iya. Ono sing amin. Ono sing Allah, ono sing sing bener Allah amin, Allah amin. Sak kersa jenengan. Cuman kulo gak tumon. Ono wong imami waladolin makmumi Allah. Nek khusus ayat niki ya amin, liyane niki ya Allah. Pun kula baleni male. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Kok iso ana sing muni amin niku? Waqalu rabbana tukusti. Semasa saya di dunia, anak ternyata ngomong nanggone Gusti Allah. Ya Allah, tukusti. Protes. Kenapa protes?
dia tahu orang tuanya masuk surga. Anak gak terima sing